onopo kakang jebul salahku kuno satengah matku iki pinanggi wanita kuwi ayu wis cemen coba tak katongane yo ya inggih kakang bocah ayu sakloro lamun aku antuk kan jeneng sira iku sapa ora usah dadak nganggo takon pinakon kuwi sakloro dibus ngalang-alang kang dadi lakuku kumingkira iki wong kapu luwih becek kumingkira wae dadak kan kok bagus-bagus banyak lah ini bagus tenan lho kan mengko disik bocah ayu sakloro asa tumuju ning endi aku arep tumuju ana ing metu loro mula kowe sakloro tumingkira aja malang-malangi dalanku kaya mangkono luwe pari gawe opo seneng sira kepengin tumuju ning kasatriyan Madukara bakal joyo den janoko umawani tenan wanita loro iki dadi tak rasa bocah padon loro iki ana gandeng cenenge kelawan mercane pusaka Madukara ya aja kalabuk situs ingkang kados pekaten kakang bakal tak takon aneh luwe dimin supaya nek gamblang kene jeneng sira duweni rasa geting keburu sengit janjane ana apa mangerti yo tak susah loro niki putra noto sapa jan aku sakloron tiorana kita aku dene duk ini pancing yang aku menopos di perjoyo dene janoko lang santo mane lagi baik mau mamanku kondo tipu kongo seno dene janoko ijo kuwi ramaku lo dan di perjoyo aku lagi orang lari kalamun panita loro iki mbok menawa sing wis gawe perkara ning kasatriyan Madukara. Iya, Kakang. Bocah ae. Tak sarwang. Kalamun to. Ana ing jagat iki. Isine amung welas-welas lan paten pinaten. Mula kang sapa iki? Jagat iku ora bakal tentu awit isa akeh korban ning kapribaden kang nuwake perkoromu jeneng sira lan aku dimen supaya jagat iku ora kaya bubrah padha kedamen lan nyawiji ati-ati dimen bisa kanggo tuladane manungsa urut iki bisa tanganane pemutrem banjur karepku pikir cocok ya ntar cocok sing ngirungi presen apa? Gue sing cinyak yang sing siji niku sajak aku nate kenal sapa kabeh aku ra nang kondo pasangane iki yo miliki aku mbok kok sajak kenal sajak kenal iki jenenge sapa iki mau
kaya burung tepang. Kowe iki sapa? Iki kanggo nawang mulan. Oh, nawang mulan. Aku nawang. Nawang sih. Kowe sak loro ora sesak mujeng madu kono. Kire kepiye? Prayogane aku kadang undang Dewa nawang bulan karo nawang siki nyawi jiwae. Nyawi ji. Nyawi ji kepiye karepmu? Nyawi ji. Thank you.
Percaya to karo aku. Ora iso kena mati. Mati sing urip.
Mati! Sing urip. Mat, totoan apa piye? Oh, iya, totoan. Ya. Totoan apa? Totoan. Nek nganti kowe sing bener, anakmu mati. Aku njajakne kowe soto seger Boyolali. Nah. Nek aku sing bener, anakmu sing urip, kowe njanjakne aku budek Margoyudan. Wah, kecil kowe. Ayo. Lem. Budek to. Ayo sak apa-apane ya ana ndoke, ana suwirane, ana suwiwi. Pizza apa pizza? Kondo bumi ana. Aja ngau gawar. Aku ora pati demen bangsa kaya ngono kuwi. Pecel nek. Mujuke kok akeh temen. Ning katane wis ora ana. Iki genah urip. Eh, genah mati. Isih urip anak. Mati. Senajune kaya ngene ya Yayi. Ya Kakang Mas. Pancen tresno iku datang kene roh. Iki jodho iku ora bisa dipesti lan ora bisa digon. Rong jam kas gudeg Margoyudan. Ya. Aja amsi lho. Kose. Nah menang iki jenah iki kena ajik keponakan apa ya? Apa ya putraku kowe bener apa setuju? Cocok gawe gawe. Lah apa yo pangling. Lah ora nawang sik. Iki bener pancet kowe. Wis lupa ya iki. Iki bener kowe iki. Iki sapa ya? Wo. Iki kok sapa? Ayo Pak. Romo moro sepah. Kowe iki piye to, Yayi? Kowe mau ora
kondo karo aku lah Werkudara iki kecil ngono to mau. Tenang. Lu mau kondo ngono. Kecil, kecil. Kiki kukune ning gedhe kasihate. Ngono lho. Ora kok. Ah, buka seno. Kondo ise ono. Apa do geger iki ngopo? Ida ngapar ngopo? Ngruy aku. Gaja aja rasa. Aja do padudon. Lho lara. Mau kowe sing ngejak padudon iki ya sapa? Sing jenenge Janaka ndi to? Kae lho ning kono kae bocah. Bose iki. Oh ya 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 ya. Ora dadi apa? Ora bekas no? Heeh. Iki wis dikepenake wae. Apa apa? Eng raja kondo bumi. Eng wektu dina iki ana hari wayang sedunia. Ora pantes ya hari wayang kok padu don. Lah, wayang kok padu. Ora kepenak. Penake pas sedunia. Iki cocok karo sabdare gampang. Yo, aku cocok banget karo pancen. Iki duwe sapa ta kita cekel-cekel. Ayo iki kan ono sing duwe. Sapa sing duwe iki sapa? Sae kuwi. Ono sing duwe. Nyok, orang itu diopong aku yang jelas aku sampun, sampun buat tetap ngopong terus ini mau ini ngopong lah, kok mau merdentang pulau ini aku namun frustasi kalau aku usah basek nonton kodok aku usah basek cara jari pun kaya kodok dewa pun pecah cara jari pun putra umur anak wah, tak ayo yang baper koro busah basah yang kondo bumi bok menawa soko pakar kiling lu bermuduk imun mau wong amarto ku ora demen gawe cecongkran ngelo senadyan kaya ngopo mengko dimen kiai Janaka sing melu-melu bangun negara kondo lah menika tekan rusun menika Raden Janaka oke cepet deh, gila tuh nih gek, nanti jarak kok? Oke, yes pun, mau tercah pas-patas renyah banget renyah, gureh apa kesukaan Margo Yudan sak pecel ini yuk, nanti kok ngomong Prabu? Oh iya iya jadi paling dawuh kenapa mbak? Loh, lho kok nyetak paling dawuh? Ya, ini sadarnya gampang banget kok pulang, pulang, pulang sak pulang-pulang yang ini ya, Prabu kan kue Prabu kondo lu ini, kondo sopo kue kondo sopo-sopo itu kondo kondo enak gini kok yang ini, sing batu kue uang kue kudu tansah tresno tim resna tresno marang sak podo kepadani kudu mati tinimbang tinimbang nguri-nguri memungsuan kuwi luwih becik kaya obedamen mula aja nganti kok turunke marang anak putumu lan canggah buyut-buyut lan udeg-udeg gantung siwur lan sak panunggal oh wis sing wis ya wis ayo padha dadi seduluran nganti tekan kaken-kaken lan ninen-ninen Gwes, yang teman ngono, ayo gawe pas duluan kang becik himen wayang uwong Sriwedari sangsaya kuncor disutradarai oleh Benedictus William Kusumo. Dan saksikan kembali besok pada hari Kamis Jumat 1 pada setiap bulannya wayang orang Sriwedari. Selamat pulang, semoga selamat di perjalanan, coba lagi dengan buat datang Pak Kurang suatu apapun. Terima kasih, selamat malam dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.